Lah sampean niku kok nyengkur aku iku piye to, Mi? Wes tak apa lho. Wah, mikir kok juwas iki, Mang. Jack. Lho. Ya. Anyar batune. Wes teko kari dhewe, irunge belang kabeh, mari digawa sapa sampean? Aku gak buka hati lho. Aja lancang. Anane ireng iku aku pilek. Iki lho jare ibu iki Mang lho jarene ngene, mari digawa wong nduk kebon. Sapa? Lho, iki lho saksine akeh nggih napa, Bu? Ndeh. Tak kono pisan, Kas. Leres napa mboten nek Mami Okta dibetet yang jaler ten kebon? Ndeh. Yo gak apa-apa, padha lanange. Ye. Mas yo yai yo ngomong. Ngomonge piye, Mi? Mek wong lanang ketemu wong wedok nang peteng-petengan, hukume haram. Terus Lah wong aku masih nang peteng-petengan ambek wong lanang, yo halal ae, soalé padha lanange. Ye. hah? Waduh. Nggih, langsung kemawon wi nggih. Mboten sebet dalam maturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gak kompak. Niku yo gak kompak. Padahal niki pamong. Mek ana salam, hukume wong jawab salam menika wae. Lajeng. Sing moro salam su. Mongko ana wong salam gak dijawab berarti Dosa. dublek. Kula baleni malih. Monggo dijawab kanthi ikhlas, kanthi tekun, kanthi rukun, semangat katur warga, katur pamong nggih. Bapak polisi ku yo jawab lho, Pak. Tak dilat nayeng sampean kok. Ngaturaken sugeng talulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Delon Mami Okta sing salam wong ayu kanan jawab, ngarep jawab, kiri jawab, pamong jawab. Ya ya kabeh wong iku ngerti kok sampean gak dijawab iso-iso sampean kok kumat gendengmu. Nah lek mamane aku lo salam gak dijawab aku jek iso duwe sifat sareh. Lah sampean kok gak dijawab mesti kok mbok ancuk-ancuk ngono. Gak dijawab kok tak caker matamu kon. Aku seneng tanggapan nang kene. Senenge. Warga kene semangat, tepuk tangan. Warga kene bahagia, tepuk tangan. Warga mriki kaya raya, tepuk tangan. Siji gak ono sing munggah nyawer. Durung. Nggih Mami, langsung kemawon ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Ibu Kepala Desa. Ibu Kepala Desa matur sembah nuwun. Ugi Bapak perangkat-perangkat lintune, ibu-ibu PKK. Nggih Mami nggih matur sembah nuwun ugi kagem masyarakat mriki sedaya matur sembah nuwun. Mbok bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musian Jombang. Ugi kaya matur sembah nuwun suwane anak-anakku YouTuber ingkang sampun mirsani pagelaran akbar nggih yuk. Nggih. Kerja bareng kali YouTube Budi Wijaya TV. Ana apa ae yuk? Wonten cerita-cerita humor. Ada terbaru lagi niki Mi CEO napa niku? Judulnya kula kira-kira cerita ludrukan CEO yang ternoda. Ugi CEO napa malih Semerbakseng. CEO Semerbakseng. Nggih. Yang terbaru Campur Sari. Lewung Arti Galau. Mbak pilih jenengan pengen pirsa sejaranipun seniman seniwati keluarga sak Jawa Timur saged mirsani ten channel YouTube-nya Gundul TV.
tasih ayang koyong dalu menika sound system yuk. THC audio duel kali napa Mas Jono? Oh saudara sendiri matur sembah nuwun mami nggih. Ugi lightinge kondange Jombang. Fortuna Lighting idolane arek Jombang. Ngoten. Nggih. Jumbo kali kahanan padatan saben nggih menika Pedayan Sekarsari. Ning pun supe mi ngaturaken sembah nuwun ingkang supe mami. Nggih. Kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu seluruh Jawa Timur, Sabu Sobo Punden matur sembah nuwun, New Samudra matur sembah nuwun rawuhipun Tranjatim matur sembah nuwun. Ugi konjo yuk Sabu saking keluarga dalem Abah Kaji Roni Abah Kaji Jarwo Nggih. tenggene grup Sabu Kopyor Sabu. Setro. Kopyor Setro matur sembah nuwun Ingkang rawuhipun. sampun rawuh. Ugi saking Balung Panggang PT Anggrem matur sembah nuwun. Warung. Sekodo Bancang Tarik matur sembah Warung nuwun. 3D. Nggih, saking Lamongan Tikung matur sembah nuwun. Saking Mantub tim anti turu ya, prai turu tak salah. Tim Betamelek. Nggih, matur sembah nuwun. Ugi Umi saking Balung Mojo, Umi Kenti Sugeng Mersani lewat channel YouTube yang di depan mami nggih. Sumangga Saderepun all artis seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya monggo dipun persani sesarengan Pedayan Sekarsari bersama duo PT Babon. Sembah nuwun Abah Jarwo. Andang-andang nang pilingan dipandang tansah kelingan. Ayo keluar pedang meresani kepiaru truk Budi Wijaya. Aku dirayu ambek jamiah. nggih. Tak kira 20.000 aku dikongkon goyang. Terus tibake piro? 2.000. Kalau deloken langsung kalau matur sembah nuwun saking grup Bayang Goprak Sugeng Rawuh lali ki mang nek cara gak noleh Mbak Vida Mas Pompom Warung 3G Manise Jawa Timur Mbak Nini saking Balung Panggang. Kilo. Monggo napa? 8.000 are. Angger gak njaluk susuk gak apa-apa. Nggih, untuk penampilan yang Bayang perdana Goprak cok meneng akan ae. saya tampilkan primadonanya Budi Wijaya, Ning Adis Arista dan Ning Bella Senggawati. Tepuk tangan untuk primadonane Budi Wijaya. Sak lembar godhonge kara aku sabar terus nerimo. Rewangi yen dudu sumur kari nyumbere ora melu ngombe. Tak rewangi taruhan umur kari senenge wong liya sing duwe. Asline dhewe kan wis tuwek yuk. Nggih. Coba nom-noman yo iki kalah. Cantike Jawa Timur ning Dias Aulia dan ning Rani Asmara. Aku biyen nom Abaroni Kalih niku Kebimbang. Apa Jarwo niku? Abaroni Abajarwo iku bimbang aku. Lah kok iso kebimbang? Wis saking nome aku cek Saking ayune ta Saking saking ayune. Oh ngono ta.
paling apa jarwo iku ya karipat kebimbang Prengkoning cagak hadiyo montang manting bojone loro PT Anggrem selikur dina yen wis nandas matune ora padha iku ngono lumrahe menungso ana sing apik ana sing ala saking Trans Jatim matur sembah nuwun sing duwe gunung cupak sanana semerbak seng kali ning Marsa triplek ayo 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 Kak Suka Sugeng dalu kula aturaken kagem Mas Temu Mas Singir Bapak Haji Warsono abang birono ijone gak wani ganggu ana sing duwe nek nang Jombang mampiro sengon lama kena akeh wedine penogak sambang ora kirim ingon yen ora seneng apa mestine marasa kare Mbak Sanana semerbak seng sampun Manise Jawa Timur juga pelantun tebang-tebang manis campur Sari Budi Wijaya Ning Nyantika Dimasari dan Ning Kiki Amelia Sugeng dalu bojoku Pak No endi nanti wong Mas Solikin matur sembah nuwun mula es lele lak dawa-dawa krasane penak Pakno legi rasane aku batin penora Jawa gak kantian padha lanange nanti Pakno iki dikena parian kok ucul sing duwe horeke sak Jawa Timur Ning Anik Kumala Ning Ika Rempong inilah Ning Ika Rempong dan Ning Anik Kumalasari Dewi Mustiko Tuban andang-andang ana pilingan kata pandeg bajarwa aku kelingan jam 12 kulite ijo sing digagas wis duwe bojo abang biru sing merah muda aku sing rumah tangga benange lamwe klosone amo yen ra kowe aku emoh peranan-peranan penting Budi Wijaya Ning Yuni Suyanto Ning Vikum Sukrisna dan Ning Rizky trio dukun katur jenengan sami
Jos jos tantang gentung aisoy. Sabaripun trio Trio dukun. nggih langsung kemawon. Pengreman asli Budi Wijaya. Ning Susan Warsono dan ning Titin Subayu. Iki ana parian gawe wong loro yuk. Ana parian gawe abah loro. Pariane sapa? Abah Jarwo kali Abah Roni. Kan mau kok Abah Jarwo Abah Roni. Ya bapak sing teko iku are. Liyane gak ono. Ka ono apa teran iki ya gak nyawer percuma gak tak sebut. Abah Jarwo koncone Abah Roni. Tim Kopior Setro mulane tetep di hati. Ayo cak tarik. Parian siji 50.000. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu. Ning Endang Sukendut dalam sinetron CEO yang menganggap anaknya hilang. Ning Sartini dalam sinetron CEO yang cintanya tak terbalas oleh berondong. Berarti iki nguber berondong. Mbak Neng Temayan mampir Surabaya, Transjatim mewah tetap istimewa loh. Langsung kemawon temriki senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Ingkang pertama Ibu Yayu saking Mantub Lamongan. Ning Mary Sudayat saking Mojosari sing terakhir Ibu Irma Arifin. Ingkang mandegani lare-lare Napa? saking Ketapang Kuning Jombang. Oh nggih. Kalungnya anyar ya. Anyar sing enak senggane.
sedang. Mbak Inge. Bu, Nggih, Mami. tepak boloku mau tantang gentuk. Tantang gentuk, Lha apa aku gak patek ngrungokne kok iku, Mang? tantang gentuk sedot. Oh, itu kan pas sampean lah apa kok nerokno. Apa sing disedot anjene Ika mbek Bella iku ya gak jelas. Nggih menika pasugatan keluarga dalem kanthi bedayan Sekar Sae ingkang dipun wiwiti sesarengan all artis seniwati Blender Ngeri. Langsung ke Mas Jono. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Letting idolani arek Jombang sumangga. Abah Jarwo Abaroni siap noba. Satu tembang lagu dari Amel. Dengan kembali Budi Wijaya. Dulu ku damaikan, setelah ku dapati cinta setulus murni, kini kau tinggal pergi. Ku meranai sendiri kenyataan ini. Mengapa terjadi? Abayanto Sembadun. Sembadun katur Abayanto ingkang sampun rawuh. Umi Nini, yuk yuk. Sudah banyak ku berkorban, kau banyak telah mendapatkan. Umi Nini anak wedok. Kau lupa bahwa ada hukuman yang pasti akan membalasnya. Hancurlah semua harapan, semua tinggal diriku merana Sing selama. duwe warkop 3D pakai goyangan. Kau damaikan. Ayo. Setelah kau dapati cinta setulus murni, kini kau tinggal pergi. Ku meranai sendiri kenyataan ini. Mengapa terjadi? Ya, Untuk warkop 3D matur sepanuwun bawa sak gembok. Mbak Nini. Joget
tambah. Tahu lagi joget nih. Ayo, ini loh. Mbak Bida. Ku beri korban, kau bangga sudah mendapatkan. Saking radar Indonesia, Pak Po, Mbak Bida, Sugeng Dalu. Kau lupa bahwa ada hukuman yang pasti akan membalasnya. Hancurlah semua harapan semua, tinggalkan diriku merana selamanya. Aduh, enak kau harapkan, aduh kau damaikan. Setelah kau dapati cinta setulus murni, kini kau tinggal pergi. Ku meranai sendiri agar Sepaduan apa ya toh? mengapa terjadi. Satu tebang mengapa terjadi. Saking radar Indonesia, Mbak Bida kali Pak Po. Dari Yoga Suroso yang dibintah Kang Niati. Wes tak diangkat hati, nganti kapan bakal tak enteni. Aku wes baca tresno kemeng sliramu, sayang tenan rapi seturu bayanganmu wes mlebu pikiranku. Kok kaya rasane mengetan Sepaduan apa? Apa ya toh? Apa bisa aku nyanyi seliramu yang bagus ngangkati abojanku turunanang rasa kangen hatiku ngegesek manis yang tak tunggu. Kangen iki bisa mari yen sliramu wis gelem ngrambani. Tak suwun rena lakoni ati tambah kangen ati iki. Jadi jamian kapokro kok.
bertambah, tapi kini dia memiliki. Sing enak. Terima kasih juragan sapi. Apa ya toh? Mas Mami Rondo dulurku lanang nek lali abe aku. Mbak Ika Apa salahku, apa dosaku, hingga ku ditinggal pergi. Apakah ini takdir ilahi yang harus ku bawa mati? Suka dicari cinta yang sejati di dalam kehidupan ini. Selama hidupku baru kali ini ku mengalami bermain cinta. Kukira bahagia yang aku temui, tapi ternyata aku kecewa. Sepanuhun tak damian. Merana karena cinta. hati-hati. Wow, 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 wow. Dari matahari Lalu, namun cintamu takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah terpisah. Kau jangan pernah layar terang mengarungi samudera. menggapai tujuan di pandang hadapan. Ari dewe antara tru Bandingane nyawer sendiri Sakae kebeto jadene Bagaikan gelombang Rombongan DP merintang takkan merubah haluan cita-cita.
Kutha Jombang arane Jawa Timur Tlatah uga disebut kutha beriman bersih aman wis dadi nyatane kutha santri ya pancen akeh pandhae kesenian ludruk iku kabudayane ludruk Putih Wijaya iku ludruk andalane kan Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane pendidikan kena kanggo contoh uga kanggo katuladan rakyate terus tuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha Kabupaten Jombang. Nggih menika kala wau pasugatan bedayan sekari kang dilajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Yuk. Nggih, Mami. Wonten informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso Mongah-Mongah. Monggo. Sering suka kutwiling lan waspada pejo-pejane wong lali jin pejo sing eling among rasa nggih among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli mriki di malam hari Lan kula Neng Ingo Wijaya ngaturaken sugeng dalulan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.